sik kelas 1 SMP. Baik. SMP sakmono SMA. Lah kok ngono lho? Aku SMA ketoke koyo Mas sing kae wi lho. Oke. Ora Mas, aku ndak guyon kok. Luar biasa. Katon lembeane meraka sinter ledang ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi natal cemengkel adu pilih Katon lembeane meraka katon lembeane meraka sinter ledang ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore remo pinaca cemengkel adu milih katon lembeane meraka sinter ledang Selami 26 parang asa sonde cinde jebul Yuk sekali lagi.
Alhamdulillah wa syukurillah wa ta'ala billah. Nduk, anakku Limbuk. Piye yung ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe. Ngono ya, Mak. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya. Luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi ra rene. Terus tahun punjul. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunane luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta? Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetap acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
sisi lain kemajuan zaman globalisasi, di zaman modern apa-apa serba canggih, iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti, iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh, ngono mah. Ya luar biasa. Wah, jan seneng banget aku iki nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangan ning kene. Aku rung sekolah semasa, aku wis biyen wis tau ndalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku. Saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis tahun pisan umurmu ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah. Ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, heeh. Mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun. Dhewe mendoakan, sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Aku bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki ya akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa aku ya mau ketemu kepanggih wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, wis matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 wektu minggu mungkar lan nafsu Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu. Saya minta contohnya, mohon maaf, kalau emang bagus, emang kenyataannya kini iki berprestasi semua. Sing yang berprestasi tari, saya minta orang dua kalau. Ayo, sing jurusan tari, sing merasa jurusan tari 2 saja perwakilan. Dua, Monggo. sama Sing nyanyi nyanyi 2. Sing nyanyi Sing iki lho sing tahu internasional. paduan suara Paduan 2, suara 2. tari 2. wes to engko nek sampean gelem rene loro-lorone sing nari loro sing nyanyi loro mesti dikei hadiah. Ah, iki jarang lho ya, iki wayangan setahun Jarang, pisan, setahun pisan. Jarang Mas Setahun Percaya pisan. kei Wayangan hadiah iki setahun jarang. pisan. Ah, Ayo, setahun pisan iki wayangan, ayo. dikondisikan ya. Star Dance 2. Kita kan biar tahu, Bos. Ya, bener. Star Dance 2, anak Ini. biola 2. Oke. Wah, tepuk tangan. Ini yang dari apa ya? Iki sing apa iki? Oh, tari. Tari. Nyanyi, Pak. Nyanyi, Paduan nyanyi. suara, paduan Biola, suara. biola. Paduan suara. Oke, biola. Biar juga kita bisa. bener-bener tahu. Luar Mas biasa. Akbar. Sini, Adik. Orang yang ada di rumah yang lihat streaming biar bener-bener tahu bahwasanya luar biasa. Mas Ya. Percil, Dalam. biola paduan suara internasional. Lho, Opo, Mas? internasional. Iya. Aku ini karo ekstra biola iki seneng banget. Wis saking semangate lho. Saking semangate lho. Sadurunge sinden-sinden tak anu iki. Dari murid-murid dulu. Oke. Tepuk oke. tangan. Tepuk tangan. Oke, luar Ya, dua biasa. ini Oke, sini saya. Siap. Wis ta. Ah, rambutnya kok dikelabang dua dia. Bang ya, agak di sini sama Om sini. Aku wis tuwa sama. Om anakmu wis arep rabi ya. Sini kamu sini.
Namanya siapa, Dek? Dewi Kusuma Wardani. Apa nih? Biasa dipanggil Dewi. Anu, maksudnya alon-alon apa? Dewi kancane tak krungu. Namanya siapa? Dewi Kusuma Wardani biasa dipanggil Dewi. Oh, Dewi Kusuma Wardani biasa dipanggil Dewi. Asli dari mana? Oh, lagi nek tulisane ra roh aku. Oh, Nek tulisane. Namanya Dewi Kusuma Wardani ya. Asli Nganjuk nggih. Nganjuknya mana? Daerah Kedondong. Kedondong. Oh, tunggalane pelem karo nanas ya, Nduk ya? Kok malah jeneng buah toh? Ini nama desa. Jenenge desa. Nama desa. Kedondong. Adik Dewi kelas berapa? 11 IPS 2. Wah, kelasmu 11 telu wacak ngono berarti. Maksudnya ini kelasnya 10 11. Tingkatannya. Aku mbiyen wong 1 2 3 ya biyen ya. AC, AB ngono kuwi aku mbiyen AF nakal bos nggonku. Masa? Apa jurusanmu apa mbiyen? Jurusanmu. Jurusanku yo ning ndi sok Nganjuk, ning Caruban ra mesti. Malah bis malah. Dewi, pernah narikan apa? Sing pernah. Tari apa? Enggak. Tari apa? Tari Kamu, apa? ya, sama teman-teman kamu. Heeh, sing pernah tari apa? Kebanyakan tari garapan. Oh, garapan. Berarti sama digarap karo wong-wong ngono. Hei! Maksudnya ki komposisi baru. Komposisi baru. Maksudnya ki Tari maksudnya baru. musiknya itu garapan. Oh, alah garapan musik. Oh, siap. Nanti saya garap ya. Mati. Astagfirullahaladzim. Iki lho karep mat. Iki ora ngerti lho iki. Sekolah iki sekolah. Ya ampun. Iki lo ngerti. Nanti saya garap, mati ininya saya garap, kamu yang nari ya. Oke. Seperti Om ya. Oke. Sing satu nih. Satunya. Namanya siapa? Pindi Bali. Bali Desa. Kok iso balik desa itu? Internasional balik desa. Internasional. Yo ora usah ngene. Internasional. Cane iki Internasional balik desa itu. Maksudnya Di mana, Dek? Lombanya internasional dulu di mana? Itu penyelenggaraannya di Bali International Choir juga. Jadi lombanya secara virtual. virtual. Meskipun virtual kan ditonton orang banyak kan. Ya, itu seluruh dunia ya, Dek. Ini anu loh, Mas Percel ini tingkatnya internasional juga. Weh aja ngono lho bar. Wis tak delik-delikne aku ae ra wani ngomong, delik-delikne. Ngene iki Tapi dadilan terkenale. Podo-podo. Nah aku nek kono enggak virtual, langsung penjara. Langsung penjara. Virtual. Coba saya ingin tahu. Kalau adik Dewi coba kalau gini aja, jalannya jaipong aja. Oke. Iya toh? Kendangannya jaipong sama joget dengan jalannya. Dalam na dang ton tilinto ketandang tilinto dang ton tilinto ketandang tilinto dang. Seperti itu jogetnya gimana? Ingin tahu. Wah ya. Mohon maaf, ini enggak menerima ya. Coba dicontoni dulu, Iya dong, contohnya gini. Oke. Cing. Pak Bos. Istimewa, murid kene istimewa toh. istimewa Nggih, Dewi sama Vindi. Dewi sama Vindi, monggo. Loh, apa kok iso ngono? Nembang iki sing apik. Nadanya dat kalau nyanyi apa dat? Oh. Tak nyanyi bahasa sing bagus. Senengane tradisi bareng tradisi. Oh, tradisi juga bisa. Ugo. Ada Grazaga. Iya. Semua. A mayor. Iki lak cah nom-noman mesti seneng. Ah ya, nyanyi. Bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Tak gitu ya. Mangga. Masuk ke
Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay bisa iki. Wong wis rampung sik joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Iya ampun, ada Om Kuntet. Om Kuntet. Nduk, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Tat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh wong jam padha. 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macet ya Iya, di apa itu di padha ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu bangso itu. Iya lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah di tadi sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percel juga. Iya. Gimana tadi udah itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Ada di terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Aku mes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Ngapo? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang nih wulan, pirang-pirang nih tahun, nih 2 tahun toh. Iya. Ora cedok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Mas percil. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh Mbak iki namanya. ngefans. Iya namanya Cok Percil itu ya. Hei! Iya. Apa ngomong otak dianting kempos we. Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya Aa. Oh, ndak pantes no. Lek AA ya mbek mas-mase kae AA. Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percil dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nih Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak iyo ngene iki Iya ya lho, Bos. masa ya kate dijelasne lah. Ora ya, usah nggak dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi mungkin. Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho kamu. Anak Iki sampean kan bapakmu. ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lah karo adik, ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah Ya. menjadi agak besar. Betul. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awakmu cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya ta. Yen Didusi. Iya, Iya, biyen didusi. didusi. Dicawiki lek aku Tondone apa? Tondone. Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas lho kuwi. Lah, Tapi saking dikene sayange aku. mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1 semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua, Amin. tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses. semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sar. Iya. Gamelan apa musik? Mbak. Sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro.
Iki lho sing dadi bakul cilok sampean teman. Hei. Cilok. Beda kok. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke. Biar anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Oh. Nah, yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki lho apa? bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu juga layar. Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? TikTok Ya. Bukan nadanya Mas. Nadanya, Top-topan nadanya. itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus nek Ku- bagus itu rapnya deh. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Si. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik iki sapa iki? Iki wong apa setan? Kula tak pilih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung cak percil kalih kula Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke kayak ngati iki ketok. Rene Pak, Rene mriki. Kula Mriki. pun Iki ketoke kok Masya Allah, ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Kowe iki sinden kok malah Ya, ben Jong. nyuwani lho. Ojo ngebinjai ya. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cecek-cecek Lapono, wes ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. J, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Juk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Tanjung. ah. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Jenengan kelasnya teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Ala perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Wis laler iso metu lho DO lho. Laler ki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enak. Murid Kowe pojok. wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop. Bapak Muhammad Asop nu kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Ditelepon. Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kuwi telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok Namane. Injih dipun tepangaken Iya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh, dadi guru. Sinten? Bu Fitrian niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitrian niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitrian. Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masalah wis ketemu apa yang ngomong apa?
Yo nggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya? Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti, tahu. Ya. Berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Iki lho, Mas, Bu Fitria iki lho. Lho, Endi? Lu kok mbok urut? Sing di. kae lho Bu Fitria. Sing di. Kae lho, lho. Sing di kok. Lho, Setok enakmu kok iso rene gitu. golek sinyal. Kok sinyal kok. Nembang apa Mbak Yu sama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan Lho, aku ki takon. takon menteleng. Takon ora menteleng kok masa koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang gini. Ji. Pamerkan. Angsal nggih. Oh boleh. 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 Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wes bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak Sopo? Pak Sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang ngono masa kowe. Ejal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Sos. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Sik, nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mas. Nah, selindro. Ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu, Mas? Yo ngene iki tintingane. susah tak bianting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro itu. Selindro. nah. Iya apike suarane. Urung. Kuwi lek geblak kakek apik, urung. Mas. Iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Apa? Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti.